menempati kursi yang masih kosong. Ayo Bu, goyangnya ke sini Bu. Ibu. Ronayu kalingan kuling tak sayang-sayang nanti kaya wong kedanan Cepedak mas dudu nongko biar cedak rawani kondo nego mas liramu lungo tinggal mulih rakondo kondo Sabun dino aku ngelamun tekan omah atiku dino dari tresno rawani lembung rasane kaya wong liya wangi banyune sabun tak rewangi adus kumpul tresno ora bakal alum tak teni yen mas den urung sayang elingake nalika biyen kenal ngelamun tekan omah hatiku dino dari tresno rawani nembung rasane kaya wangi-wangi banyune sabun tak rewangi atus kumpul tresno ora bakal alum tak enteni yen masih kurung
matur suwun. Matur suwun nggih Pak De. Terima kasih Kak Saskia. Nggih.